sesarengan HRS Campursari. Oi, 1, 2, 3, 4. Nggih, matur sembah suwun, Mas. Saiman MC Wilujeng Wilujeng Adagen Sangan Rahayu FM. Sopo sing ora kedanan pripate lala lala ngawe awe tak suka rasa atiku yen anyawang asem lan goyomu Bapak Yarka wonten Maluku. Kagem Karang Taruna Salam ingkang katemben ngawontenaken turnamen futsal mugi lancar lan sukses. Masih sesarengan Makaryo kali pagi Yupan Campursari HRS Kagunagun Roko Mas Heru Setiawan Lurah Etek Garjo Mas Nanang di Korea kedanan mripate lala lala ngawe awe tak kuka rasa atiku yen anyawang
es jemlan kuyungu. Mas Babang. Nggih, matur suwun, Pak.